Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid-din. Ngaji sebentar aja ya. Yang penting kita mulai ya. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi ila jami'i ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i shalihin summa ila jami'i sahabati wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin wa ila jami'il ulama as-salihin wa jami'i masyayikhina mu'allimina satidina jami'i man ajazana. Allahumma fitna barakatahu, Allahumma fitna barakatahu. Lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahmanir Rahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Safha mi'ah wa sab'a wa sittin. Tatalammadhu. Bismillahirrahmanirrahim. Tatalammadha. Berguru Sapa al-Hasan Sayyidina Hasan al-Basri ala yadai kibaris sahabat ing atase tangane ing dalem ngersane para penggedene para sahabat fi Masjid Rasul ing dalam Masjid Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Misla Utsman bin Affan, contohnya Sayyidina Utsman bin Affan itu gurunya Sayyidina Hasan al-Basri, wa Abdullah bin Abbas wa Ali bin Abi Talib wa Abi Musa al-Asy'ari wa Anas bin Malik wa Jabir bin Abdullah wa Abdullah bin Umar. Sumantakola nuli pindah sopal Hasan Sayyidina Hasan al-Basri al-Basrati maring Basrah ma'awalidahi sertane wong tua lurune Sayyidina Hasan. Indama balagha nalikane tumeka sapa Sayyidina Hasan arba'ata asyara ing dalem 14 apane aman taune. Pada usia ke-14 tahun pindah ke Basrah. Wastaqarra lan netep sapa Sayyidina Hasan bil Basrati ing dalem Basrah ma'a usrati serta keluargane Sayyidina Hasan. Wa kanat lan ana apa al Basratu Basrah anadzaka ing dalem nalikane mengkono istaqarra bil Basrah tatkala itu Basrah min akbari kila'il ardi min akbari kila'il ilmi sangka gede-gedene pira-pira gudange ilmu. Jadi ya Baghdad wa Basrah, dua itu kunci keilmuan pada zaman itu selain Hijaz, Makkah, Madinah. Wa kana lan ana apa masjiduha masjid Basrah al-azima kang al-azimu kang agung iku yamuju dadi kebek apa masjid biman kelawan wong dakola kang manjing sapa manha ing diganti ya biman kelawan wong dakola kang manjing sapa manha ing Basrah min kibar sahabati sangka para penggedene para sahabat. Lasya mau pemane Abdullah bin Abbasin Sayyidina Abdullah bin Abbas alladzi kang lazama netepihu ing Abdullah bin Abbas sapa al-Hasan Sayyidina Hasan wa akhadhalan ngalap Sayyidina Hasan anhu sangka Abdullah bin Abbas at-tafsir ing tafsir wal hadis lan hadis wal qiraati lan pira-pira qiraat. Jadi Sayyidina Hasan berguru kepada Abdullah bin Abbas di bidang tafsir dan hadis qiraat. Akhadha ngalap sapa al-Hasan Sayyidina Hasan min ghairi Abdullah bin Abbasin sangka saliyane Abdullah bin Abbas minas sahabati sangka sahabat al-fiqha ing fikih
wal lughata lan bahasa wal adab lan sastra. Hatta soro sehingga dadi Sayyidina Hasan iku min a'lami zamanihi, sangka ngalim-ngalime penduduk zamane Sayyidina Hasan. Wal tafalan dadi kelipat sapa annasu menungso haulahu ing dalam sekitare Sayyidina Hasan. Jadi dia tabiin kabir ya, menangi zaman sahabat-sahabat besar. Ya, kemudian karena dia orang alim dan tabiin utama, maka tabiin bergurunya hampir semua kepada Sayyidina Hasan al-Basri. Wadha alan dadi kuncoro, dadi tersebar apa saituhu kemasyhurane Sayyidina Hasan. Wa alat lan dadi luhur apa syuhratuhu kemasyhurane Sayyidina Hasan. Wa ahabbalan cintahu ing Sayyidina Hasan sapa nasu menungso hubban kelawan cinta syadidan kang banget. Jadi ulama-ulama itu dicintai oleh masyarakat, oleh umat karena ilmunya yang luhur. Wa qad rawa teman-teman ngriwayataken sapa Hasan Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu ulangan kabirin kang gede min sahabati Rasulillah, sangka sahabate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin haula iku setengah saking mengkono-mengkono adatin kabirin minas sahabah Imran bin Husainin utawi Imran bin Husain wal Mughirah tulan Mughirah wa Abdurrahman bin Samurah wa Nu'man bin Bashirin wa Jabirin wa Ibnu Abbas wa Ibnu Sari' wa Anas kama kadene barang ro'a wis tau ningali Sayyidina Hasan Utsman ing Sayyidina Utsman wa Talha lan Talha wa kana lan ono Sayyidina Hasan iku yuhaddisu cerita sapa Sayyidina Hasan huwa ya Sayyidina Hasan fa yaqulu mangko dawuh Sayyidina Hasan annahu satemene Sayyidina Hasan iku adrokan nemokno Sayyidina Hasan sab'ina ing 70 sahabat sab'ina ing 70 sahabat apane Badrian, sahabat kang ikut perang Badar. Artinya kalau perang Badar itu kan kibarus sahabah, termasuk syuyukhu Badrin, itu ada jaminan masuk surga. Ya memang sahabat semua menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah kan kulluhum udul wa dakhalul jannah, ya kan. Tapi kepangkatan keilmuan keislamannya itu paling tinggi adalah Ahlu Badr yang kita sebut dengan syuyukhu Badr. Seluruh keputusan khalifah mulai dari Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Umar, Sayyidina Utsman itu tidak pernah meninggalkan pendapatnya dari syuyukhu Badr. Sayyidina Hasan pernah berguru kurang lebih 70 sahabat. Subhanallah. Artinya memang itu tanda bahwa Sayyidina Hasan itu min kibarit tabi'in. Nanti ada istilah tabi'in kabir, tabi'in shaghir. Asa kesang hidup sabal Hasan Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu. Asa kesang sabal Hasan Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu dunyahu ing dalem dunyane Sayyidina Hasan ghaira abihi, tanpa merdulekannya Sayyidina Hasan biya kelawan dunyahu. Sayyidina Hasan memang hidup di muka bumi sama seperti kita, tapi tidak terlalu menghiraukan terhadap duniawi. Ghaira muktarithin, ora numpuk bondo laha maring dunyahu. Ya secukupnya saja, yang penting dakwah Islam jalan, para tabi'in yang berguru kepada dia lancar, makan lancar, semua lancar apa adanya. La yuzhilu ora nungkulnahu ing Sayyidina Hasan apa zukhrufuha, gemerlapnya dunya.
Jadi dunia gemerlap itu sejak dahulu, bukan hanya sekarang. Wala yughawi lan ora melencengno hu ing Sayyidina Hasan apa maluha bondone dunya. Dunia melimpah ruah, apalagi zaman tabi'in. Tabi'in itu futuhat Islamnya sudah menguasai Romawi, Persia sudah dikuasai oleh kaum muslimin. Artinya bahwa harta benda ini sudah tidak pernah jadi masalah bagi kaum muslimin. Sampai zamannya Umar bin Abdul Aziz, orang sodakoh ini sulit karena cari orang melarat nggak ada. Subhanallah. Jadi fakana mongko ono sapa Sayyidina Hasan iku nikmal abdu, fakana mongko ono Sayyidina Hasan iku nikmat sak bagus-baguse. Sapa Sayyidina Hasan iku al abdu kawula as-sholihu kang saleh, khaliful khaufi, netepi maring wedi maring Allah, wal khuzni lan susah, aliful hammi kang jinak priatine, wasijni tegese prihatin. Di hatinya ini selalu sedih, selalu takut pada Allah. Adimun naumi, ora tahu turu, walwasani lan leyeh tidur. Itu kan tanda kehidupannya raja kan. Makanya selama zaman bukan jadi raja ya ojo leyeh uripe kapi enak kan leyeh ya, kayak rojo. Faqihan tur ahli fikih, bukan hanya ahli fikih tapi zahidan ahli zuhud, musyammiran tur cancut tali bondo. Apa itu bahasa apa itu? Musyammiran tur cawis awak, bersiap siaga. Jadi selalu siap siaga siang malam, dia ini selalu siap siaga. Abidan tur ahli ibadah. Subhanallah. Allahumma ja'alna mislahu ya Rabbi. Qala dawu anhu zangka anhu tentang Sayyidina Hasan Sobal hafidhu rupani Abu Nu'aim fi khilyatil awliyain, dalam kitab khilyatul awliya. Inna uzatum li Sayyidina Hasan iku khaliful khuzni, khaliful khawfi, netepi wedi maring Allah, wal khuzni lan susah, aliful hammi tur lembut priyatine, adimun naumi tur ora tau turu. Abu Sa'idin rupane Abu Sa'id Al-Hasanu yaiku Sayyidina Hasan bin Abil Hasan al-faqihu kang ahli fikih, tapi al-zahidu kang ahli zuhud, al-mutasyammiru kang cancut taliwondo, al-abidu tur ahli ibadah. Karena ono Sayyidina Hasan li fudulid dunya maring turahanin dunya, wa zinatiha lan perhiasannya dunya, iku nabidan membuang, iku nabidan membuang. Kalau ada kelebihan apa saja selalu dilempar kepada fuqara masakin. Wali syuhratin nafsi lan wali syahwatin nafsi lan maring keinginan nafsu, iku komian ngeremuk. Waqala dawu anhu tentang Sayyidina Hasan sahabatul ulama, salah sijine para ulama, karena no Sayyidina Hasan iku jaian wong kang luwe, jadi selalu lapar, selalu puasa, aliman tur ngalim, alian tur luhur, rafi'an tegese luhur, faqihan tur ahli fikih, thiqatan tur iso dipercaya, makmunan tur amanah, abidan tur ahli ibadah, nasikan tegese ya ahli ibadah, kabiral ilmi tur gede ilmune, fasihan tur fasih, jamilan tur bagus. Nggak tahu yang dimaksud jamilan ini bagus ganteng apa bagus omongannya, wallahu alam. Sing jelas apa nih,
Ya nasnya kayak begitu, saya nukil apa adanya. Nasaat tumbuh sapa Sayyiduna Gusti kita rupane Al Hasan Sayyidina Hasan fil Madinati ing dalem Madinah an-Nabawiyati kang bangsa kenabian fi ahdil khalifati Umar ing dalem zamane Khalifah Umar wa hafidzalan apal Quran sapa Sayyidina Hasan al-Quran ing Quran fi khilafati Utsman ing dalem kekhalifane Sayyidina Utsman wa kanat lan ana sapa ummuhu ibuke Sayyidina Hasan wa huwa kali utawi Sayyidina Hasan iku saghirun cilik. Nah ini rahasianya kenapa orang seperti Sayyidina Hasan itu dikasih karomah sebegitu tinggi, sebegitu mulianya, karena ibunya ini yang luar biasa. Di waktu dia masih kecil, ibunya ini menyawankan putranya ke para sahabat-sahabat, dimintakan doa. Tadhabu budalan sapa umuhu bihi. Lah sampeyan nek ndek bapak ibu kok gak patek nyawano anak ya jangan ngersula. Iki aku ndablek gara-gara sampean Pak. Sampean gak ngereken nambah anak ngowang gawe tok ae. Gak usah ngono. Ya program ke depan muga-muga awakmu laku ndang iso gawe anak ini lho ah. Iki nek gak gelem dicarapi. Langsung nguk-nguk. Ya nanti mudah-mudahan dikasih Allah lancar ya. Nunggu mari kuliah, ojo mari takhotum langsung pengen rapi. Nanti fajar hilang. Arek iku ngono ilang dhewe, moro-moro kok teko karepe dhewe ngono. Perasane pondok kandang sapi ngono kuwi. Lho iki susune teko kan tanda-tanda Ramadan. Ramadan belum datang, susu sudah dahulu. Ini namanya Syekh Khalid. Susu campur teh tapi dikai susu. Gak ono nomamu gak ono le ngene iki le. Iki minumane nang Arab. Arek kene tak ajari gawe Syekh Khalid. Kan gak ono kan Syekh Khalid kan. Syekh Musallab sing ono es teh. Ini es teh wong desa minuman paling populer sandunya. Ngombe apa le? Es teh. Ambekan restoran mau minum apa Pak? Syekh Khalid. Panganan apa Syekh Khalid ini? Gak ngerti. Masih sampean bahasa Indonesia teh susu. Teh susu piye sih Mas? Aku ana susune teh kan duwe. Tak pikir mati mang mikir arep wedok krungu dadakno. Tak pikir mati ngomong ngene. Susu sapi Mbak maksudnya Mbak. Susu sapi enak apa meneh liyane. Cari usul fikih mafhum aulawi. Awakmu cilik-cilik jak ngomong apik ngono wis anggepen gak ngrungokno ngono ya. Arek lanang sawangane tok cilik, wajahe cilik tapi bandeme gede wae. Kayane cilik tapi ngerti sembarang kali runjukan. Arek saiki kelas 4 SD duwe pacar loro.
zaman kumbian kuliah semester 1 kurang duwe pacar kok. Zaman aku iki semester 1 kurang duwe. Awakmu saiki aduh tinggalan zaman coy. Ya saking saiki nang pondok kan wis dipek wong lho. Gak usah digeleki wis jelas-jelas dipek wong ngono lho. Bapak adoh wis karo jrundunge. Mikir Quran, mikir akhlakus sholihin ae sing bener. Nasib. Jadi nek sampean ditakdirno Allah ya ta, mudah-mudahan takdir gampang enak. Nikah, rabi, gaya anak. Ya itu takdir enak. Ya anak lah disowanno nang ulama-ulama, nang kiai, nang guru, dimintakan doa. Jadinya nanti bisa kayak Sayyidina Hasan. Amin. Abah saya juga begitu. Termasuk saya dulu jarene abah itu sakit-sakitan. Gowo nang kiai-kiai dindi gak waras-waras. Akhirnya ketemu namanya Wali Toha Malang. Terkenalnya dengan Wali Toha. Sekarang makomnya di sebelahnya Syekh Bungkul Surabaya. Itu ada Wali Toha, tanya di situ di Syekh Bungkul itu, tahu Bungkul? Surabaya, ro anu neto, ngene wifi neto. Saya ingin Bungkul itu gak tinggal ziarah ya Kang, tinggal pacaran narek nom-nom. Iya, saya pernah ke situ. Aku tak omongi polisi, terus tak omongi polisi. Kapten, tak celuk kapten yang seweneng deh. Dan apa Gus? Ya, aku kupluan sarungan yang nyeluk Gus. Apa Gus? Gue gak kenal. Dan tahu makamnya Syekh Bungkul dan itu dan apa itu Gus? Situ. Oh baik karo lah ya Pak. Saya kira arek kok koyo ngono. Sabar jare ngono. Alhamdulillah, saya habis ngomong gitu ya. Ya Allah mungkin maha kuasa, gak ngerti yang terjadi. Saya ini tidak ada. Pertama dulu ada corona, kasus corona. Habis corona itu tidak dipakai lagi sama anak-anak itu untuk nongkrong itu. Karena sama pemerintah kota Surabaya itu disulap, dibagusi jadi taman indah. Jadi yang nongkrong di situ hanya mak-mak, ibu-ibu membawa anak-anaknya kayak gitu. Kau nak saya kira pacaran, dengan depis wifi-an loh Kang. Para nom-nom, betul ya berkat manja omongan ini. Dan drone dan arah-arah kok ngundan. Ya kalau kita mau kan fal yughayyirhu biyadihi wa lam yastati fa bil lisani. Aku mampu ngono ya ngomong ngono kan ngono. Nah itu Wali Toha ada di situ. Nah saya dulu sakit-sakitan dari apa terus didongani Wali Toha itu waras alhamdulillah. Terus gak tahu loro blas. Nah, berkat doanya walinya Allah. Terus, nah, ini ibu yang bagus. Ojo anaknya dijak tiktokan aja. Lama nih tiktokan kata anaknya kon bener ya. Nek awak menduwe mbak ibu tiktokan waran, nek artis bu tiktokan jek enak disawang lah bareng sampean.
Zaman kok nek bapak muring-muring suwe dipacul ndak sampean kamu. Fayadauna. Nah ini kan. Wa kanat lan ana sapa umuhu ibu Sayyidina Hasan. Wa huwa utawi Sayyidina Hasan iku saghirun cilik. Tadhabu budalan sapa umuhu bing kelawan gawa Sayyidina Hasan ila sahabati maring para sahabat. Untuk apa? Fayadauna mongko padha ndongakno sapa sahabat lahu kanggo Sayyidina Hasan. Wa kana lan ana iku fi jumlatiman ing dalem jumlah wong dak kang ndongakno man lahu maring Sayyidina Hasan sapa Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab sang khalifah Imamul Mukminin Amirul Mukminin mendoakan Sayyidina Hasan. Haitsu qala sekirane donga sapa Sayyidina Umar, Allahumma ya Allah faqih kula aturi minterno panjenengan hu ing Hasan fid dini ing dalem agama wa habib lan kula aturi demenno panjenengan mencintakan panjenengan hu ing Sayyidina Hasan ilan nasi maring menungso. Ya Allah, jadikanlah Sayyidina Hasan ini orang yang faqih di bidang agama dan semua orang akan cinta sama dia. Fakana mongkono sopal Hasan Sayyidina Hasan iku faqihan ahli fikih wa tolan paring Husain Sayyidina Hasan sapa Allah fahman ing pemahaman sabitan kang tetep li kitabihi maring kitabe Allah wa ja'ala lan dadekno sapa Allahu ing Sayyidina Hasan mahbuban halih ing wong kang maf'ul sani itu bukan hal mahbuban ing wong kang dicintai ilan nasi maring menungso. Wala zamalan netepi sapa Sayyidina Hasan Abu Hurairah tanya Abu Hurairah, guru yang kesekian kalinya dari para guru sahabat Sayyidina Hasan adalah Sayyidina Abu Hurairah. Wa Anas bin Malik lan Anas bin Malik wa hafidholan apal Sayyidina Hasan anhum sangka Abu Hurairah lan Anas bin Malik ahadisan Nabi ing pira-pira hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sapa Sayyidina Hasan Al-Basri kulama sami'a ing dalem saben-saben midhanget sapa Sayyidina Hasan hadisan ing hadis anil Mustafa sangka Kanjeng Nabi izdada mongko dadi tambah Sayyidina Hasan apane imanan imane wa khaufan lan wedi minallahi sangka Allah ila an asbaha tumeka yen to dadi sapa Sayyidina Hasan iku min nusakit tabiina sangka ahli ibadai para tabiin wa min a'immatihim lan sangka para imame tabiin wa min wa'adhihim lan sangka juru mau'idoe tabiin wa du'atihim lan daine para tabiin wasara lan dadi sapa Sayyidina Hasan iku yurja'u dibalekno apa ilaihi maring Sayyidina Hasan fi muskilatil masaili ing dalem muskil-muskile pira-pira masalah. Jadi para tabiin kalau punya masalah-masalah besar yang sulit untuk dicerna di dalam bidang fikih, tafsir dan sebagainya, kembali kepada tanya kepada Sayyidina Hasan. Wa fi malan ing dalem barang ukhtulifat disulayak napa apa fihi ing dalem ma ikhtalafa sulayan fi ing dalem ma sapa ulama. Kalau terjadi perselisihan pendapat di antara para ulama, rujukan terakhir adalah Sayyidina Hasan. Fahada mongko utawi iki wong lanang iku Anas bin Malik, Sayyidina Anas bin Malik. Suila kang ditakoni sapa Anas bin Malik an mas'alatin sangka siji masalah. Anas bin Malik itu apa nih tabiin. Anas bin Malik itu sahabat ya. Kemudian suatu ketika ditanya oleh para tabiin, faqala mongko jawab Sayyidina Anas, salu
padha takono sira kabeh Maulana ing bendoro kita Al Hasan rupane Sayyidina Hasan. Sampeyan tanya Maulana Al Hasan. Qalu ngendika sapa para tabiin ya Aba Hamzah tahu Abu Hamzah nas'alu takon sapa kita ing panjenengan. Takulu ngendika panjenengan salu padha takono sira Al Hasana ing Sayyidina Hasan. Lho gimana Sayyidina Anas bin Malik Abu Hamzah? Kita akan tanya sama panjenengan, kok disuruh tanya ke Sayyidina Hasan. Kolan jawab maneh sapa Anas bin Malik, salu takono sira kabeh Maulana ing bendoro kita Al Hasan rupane Sayyidina Hasan. Tanya sama Maulana Al Hasan. Fa inna zatamne Hasan niku sami midanget Hasan wa sami'na lan midanget kita, sama ilmunya. Dia mendengarkan hadis, saya juga mendengar. Fahafidhola mongko apal sapa Sayyidina Hasan wa nasina lan lali sapa kita. Nah ini dia mendengar hadis, kita juga mendengar hadis, cuma bedanya dia hafal kan saya lupa. Ini saking tawadhu'e juga Sayyidina Anas bin Malik kan hadisnya paling banyak. Jadi tawadhu. Padha mbek awakmu nasina, nasi itu nasina, nasi goreng. Nah ditakoi kaifa ada nasina, nasi itu nasi rames. Wa qala Anas bin Malik aidan halimane inni satam ningsun ikula aghbatu yaktine ngiri sapa ingsun ahlal Basrati ing penduduk Basra biada ini syaikh ini kelawan iki guru loro. Para penduduk Basra ini semua ngiri kepingin jadi orang seperti dua ulama besar. Al Hasani rupane Sayyidina Hasan Al Basri kang bangsa Basrah wa Muhammad bin Sirin lan Muhammad bin Sirin. Wa qala dawu sapa datu kota dama jalas ora tau lengguh sapa ingsun rajulan ing wong lanang faqihan kang ahli fikih ila raaitu kejaba ningali ingsun fadlul Hasani ing kautamaane Imam Hasan Al Basri alaihi ngatasi rajul. Kemanapun saya pernah berguru fikih kepada para ulama, pasti saya akan justru menemukan bahwa Sayyidina Hasan Imam Hasan ini luar biasa. Wa kana lan ana sapa Al Hasan Imam Hasan iku muhiban disegani yahabu segan hu ing Sayyidina Hasan sapa ulama para ulama qoblal amati sadurunge masyarakat umum. Jangankan masyarakat umum, sesama ulama saja para ulama ini segan haibah dengan Sayyidina Hasan. Kalau ada bukan Sayyidina ya, Imam Hasan. Kalau Sayyidina Hasan nanti Hasan bin Ali, Imam Hasan bin Al Basri. Kalau ada sapa Ayyub As-Sikhtiyani, karena ono ahli sejarah Ayyub As-Sikhtiyani itu, karena ono sapa rajul wong lanang iku yujalisu berguru sapa rajul Al Hasana ing Imam Hasan salasa sinina ing dalem mangsa 3 tahun mayas alu ora tahu takon sapa rajul hu ing Imam Hasan, jangan salah, an mas'alatin sangka siji masalah haibatan krono wedi, haibatan krono segan. Jadi para tabiin berguru kepada Sayyidina Hasan nggak bisa bertanya kepada Sayyidina Hasan bukan karena apa-apa, tapi takut saking haibahnya, saking besarnya rasa haibah. Wa kana lan ana sapa Al Hasanul Basri Imam Hasan Al Basri ila turi maring dawa iku akrabul luwih parek. Jadi lebih dekat kalau dibilang orangnya itu tinggi. Tapi nggak tinggi banget kaya anim ngono. Qawiyil jismi kang kuat jasate. Jadi badannya kuat, kokoh, perawaane gede dhuwur, hasanil mandori tur enak didelok.
kan ono wong sing didelok iku enak ngono. Nek arek wedok ndek wingi tak takoni sapa Mbak saiki sing ganteng Mbak artis Liminhu. Wong Liminhu koyo bencong jare ganteng. Nek aku ngarani ya iku bencong ya kan ya. Semu-semu lanang semu-semu ayu ya to. Ngono jare ganteng ya berarti awakmu gak masuk kriteria belas le. Nah awakmu duduk Liminhu, Lumintu. Jamilat tolati, bagus penampakan wajahnya, muhaban tur disegani, ya habu wedihu ing Imam Hasan sopal ulama qoblal amati sadurunge wong umum. Nah tadi sudah disebut ya habuhu ulama, ya itu kan bahasa saya tadi nukil dari bahasanya Qatadah. Imam Qatadah menyatakan seperti itu. Qala dawu sapa Asimun al-Ahwalu, Imam Asim al-Ahwal, kultu ngucap ingsun li Syabi maring Imam Syabi, lakaiku ana ta iku tetep kedhe panjenengan hajatun teh hajat, apa ada kebutuhan? Qala Imam Syabi na'am ya. Ida ataita nalikane nekani sira al-Basra ing Basra, faqra mongko maca sira al-Hasana ing Sayyidina Hasan Imam Hasan min sangka isun assalama ing salam. Kata Imam Asim, sampean kan mau ke Basra ya? Iya Imam. Ya nanti kalau sampai di Basra ketemu dengan ulama besar sana namanya Imam Hasan, sampaikan salam saya dari Asim. Kultu ngucap sapa ingsun ma'arifu, orang ngerti sapa ingsun hu ing Sayyidina Imam Hasan. Masa saya tahu nanti gimana ciri-cirinya? Qala dawu sapa Asim idza dakhal tanalikane manjing sira al Basra ta ing Basra, fandur mongko ningalono sira ila ajmali rajulin maring ganteng-gantenge wong lanang. Diarteni le, gak iso. Kelas 1 ta. Bisa enggak ngartikan? Bisa. Sing makmu, bapakmu mang seneng ya. Bisa ngartikan? Cilik-cilik bisa. Kok ngelamun nih? Ojo mas napa medeni wong kon iki. Iki lho tak kandhani iki lho Kang. Ulama waliullah itu ganteng kabeh, kan sing elek iki. Kitab kan ngono kabeh. Iya, enek wong elek cangkeme ngomong gak patek enak ngaku ulama. Ulama ya mesti. Ulama-ulama yang ganteng-ganteng kabeh. Didelok tok iku wis menyegarkan. Mungkin ada pun delok aku makanya kan nadrul alim ibadah kan ya. Iya. Cok nangis oleh ngono cok nangis. Leren. Untungnya ada gak pada paham apa maksudnya aku. Gila. Untuk kamu kalau masuk kota Basra, kata Imam Asim, fandur ningalono sira ila ajmali rajulin maring paling gantenge wong lanang. Taro kang ningali sira hu ing rajul. Nanti kamu kalau ke Basra, ada orang, semua orang cinta, orang yang ganteng sekali, nggak ada bandingannya. Fi aini kaing dalem meripat loro sira. Wa ahyabahu lan paling diseganine rajulin fi sadri kaing dalem dodo sira. Jadi orang melihat itu langsung haibah.
Fa'akrik mongko macakno sirahu ing rajulin minni sangka ingsun assalamu salam wis aja kakek ngomong pokoke kon mlebu Basra gak ono ulama sing paling ganteng yaiku Sayyidina Hasan kala dawuh sapa Imam Syafi'i fama ada mongko ora suwe andahol yen to manjing insyaallah ini kurang alif an adkhula ing yen to manjing sapa ingsun al masjid ing masjid ya bener fama ada mongko ora suwe sapa Imam Syafi'i andakhala yen to manjing sapa Imam Syafi'i al masjid ing masjid faro'a mongko ningali sapa Imam Syafi'i al Hasana ing Imam Hasan tidak lama kemudian ya cari ulama mesti di masjid ngono gak ono KPK iku ngelek ulama ono ngene warung kopi yo gak ketemu lele kon niku. Saya sudah cari kemana-mana gak ada sekarang ulama ngelek ino endi kon ngelek ulama ya no masjid no pesantren ono anda walal masjidah faro'a mongko ningali Imam Syafi'i al Hasana ing Imam Hasan wan nasu khale utai menungso iku khaulahu ing dalam sekitar Sayyidina Hasan. Ternyata betul begitu Imam Syafi'i masuk ke Masjid Basra, di situ ada ulama besar gantengnya minta ampun, orang-orang berkerumun di sekitarnya julusun kelawan piro-piro lungguh. Fa'ata mongko nekani sapa Imam Syafi'i ing Imam Hasan wa sallama lan salam sapa Syafi'i ala Imam Hasan wa kana lan ana sapa Hasan Imam Hasan iku sahibah khusyu'in wong kang duweni khusyuk wa wajalin lan isin minallahi zangka Allah akeh kan wakil Sayyidina Hasan terlalu cinta mbak Sayyidina Hasan suratnya tuwa akhraja ngriwayataken sapa al-Hafidz rupane Abu Nu'aim fi Khilyatul Auliya ing dalam kitab Khilyatul Auliya an Alqamah bin Marsad qala dawuh sapa Abu Nu'aim intahat katok apa az-zuhdu zuhud ila samaniyatin maring wong 8 minat tabiina sangka ulama tabiin. Ini 8 orang ini yang banyak memenuhi sejarah di bidang tasawuf. 8 orang ini saya tulis nanti ada. Famin humiku setengah saking samaniyah al Hasan bin Abil Hasan yaitu Imam Hasan bin Abil Hasan. Famaro aina mongkora ningali kita akad dan ing wong suwiji minan nasi sangka menungso kana kang ana sapa akad iku atwala luweh suwe apane khuznan sedih minhu tinimbang Imam Hasan. Orang yang paling kalau ibadah sedih saja itu adalah Imam Hasan. Makuna ora ana sapa kita iku naro ningali kita ing Al Hasan illa annahu karena satemene Sayyidina Hasan iku Imam Hasan iku hadisa ahdin anyar mongsone bi musibatin kelawan musibah. Tidak lama dia terkena musibah. Summakola nuli ngucap sopo Sayyidina Imam Hasan nadahaku guyu sopo kita wala nadri orang ngerti sopo kita la Allahu menawa utawi Allah iku ittola'a melihat iku itola nginjeng-nginjeng sapa Allah laba di amalina ing atase sebagian pira-pira amal kita. Jadi kata Sayyidina Hasan, jadi kata Imam Hasan, kalau kita tertawa itu dia ngomong begini, lah ya kita ini kok tertawa, jangan-jangan Allah melihat keburukan kita, apa ndak malu kita? Fakola falakola mongko ngendika sapa Allah setelah melihat amal perbuatan kita, Allah berfirman la akbalu ora nrimo sapa ingsun mingkum sangka sira kabeh sayan ing suwiji-wiji. Nek amalmu gak tak trimo kabeh kon piye? Imam Hasan itu ngomong seandainya Allah ngomong begitu gimana? Waihaka melas tenanan sira ya bena Adam wa ana Adam laka
ana ta iku tetep kedue sira bimuharabatillah kelawan bertempur maring Allah taqatun utawi kemampuan. Bani Adam, celaka sekali kalian. Apa mampu kamu melawan Allah? Innahu zatemne kelakuan iku man utai sapane wong iku aso maksiat sapa man Allah ing Allah faqat haroba berarti merangi sapa man hu ing Allah. Kamu itu loh berani sekali nantang Allah bertempur. Emangnya mampu? Loh, kita nggak pernah melawan Allah. Kamu maksiat itu sama dengan melawan Allah. Wallahi demi Allah laqad adraktu teman-teman nemokno sapa ingsun badrian ing sahabat kang melok perang Badar aksaru libasihim utawi akeh-akeh pakaiane ahlu Badr iku asufu wulu. Kita ini pakaiannya gemerlap semua, padahal para sahabat yang sudah dijamin masuk surga ikut perang Badar bersama Rasulullah itu pakaiannya ini terbuat dari bulu domba. Walau ra'aitumu lamun to padha ningali sira kabeh hum ing ahlul Badr kultum ngucap sira kabeh majanina ing pira-pira wong edan. Seandainya kalian lihat para sahabat hari ini, kalian akan menyatakan bahwa para sahabat ini kayak orang gila karena compang-camping. Walau ro'au lamun to ningali sapa sahabat khiyarakum ing pilihan sira kabeh laqalu yektine ngucap para sahabat maliha ulai ora ono iku tetep kedue mengkono khiyarakum min kholakin utawi bagian akhirat. Sahabat-sahabat kalau tahu kelakuan kita, gemerlapnya hidup kita, pakaian kita, pasti mereka akan bilang bahwa kita ini nggak layak mendapatkan bagian sama sekali di akhirat. Walau ro'au lamun to ningali sapa sahabat sirarakum ing ala-ala sira kabeh laqalu yektine padha ngendika sahabat mayu minu ora tau iman sapa haulai mengkono sirar biyaumil hisabi kelawan hari hisab. Apalagi kalau melihat para penjahat-penjahat kita, pasti mereka akan bilang bahwa kita ini bukan orang Islam kok melakukan begitu. Walaqad ra'aitu teman-teman ningali ingsun akwaman ing pira-pira kaum kanat kang ono buat dunya donya iku ahwana luwih ringan ala akadihim ing atase salah sijine akwaman minat turabi tinimbang tanah tahta qadamaihi ing dalem nisore delamaane ahad. Walaqad ra'aitu teman-teman ningali sapa ingsun akwaman ing pira-pira kaum yamsi kang lumaku sapa hadum salah sijine akwaman wa maya jidulan ora nemokno sapa ahad indahu ing dalem ngersane ahad ilakutan kejaba makanan pokok tok. Fayaqulu mongko ngucap sapa ahad la aj'alu ora ndadekno sapa ingsun hadza ing iki kutan kulau sepande kutan fi batni ing dalem weteng ingsun. Zaman sahabat saya tahu sendiri, salah satu di antara para sahabat tiap hari tidak pernah punya apapun. Kalau dia mendapatkan kurma untuk dimakan, tidak pernah dia bilang ini untuk saya saja. Gak mungkin saya jadikan kurma ini untuk perut saya sendiri, harus saya bagi dengan sahabat yang lain. La aja'alanna yaktine bakal ndadekno tenanan sapa ingsun ba'dahu ing sebagian kutan lillahi kanggo Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa? Fayatasaddaqu nulis sedekah sapa ahad. Jadi dapat kurma dan hanya kurma yang bisa dimakan, tidak ada roti, tidak ada gandum, tidak ada lainnya. Masih berpikir bahwa dia harus bersedekah biba'dihi kelawan sebagian kutan. Wa ingkana senajan tono sapa ahad wa ya ahad iku ahwaja luwih butuh mimman tinimbang wong tasoddaqo kang sedekah sapa ahad bi kelawan
kutan alaihi ngatasimman, padahal orang yang disedekahi mungkin tidak lebih butuh dari dia. An Ayyub sangka Ayyub As-Sikhtiyani ya, ulama ahli sejarah tarikh muarikh. An Ayyub sangka Ayyub As-Sikhtiyani qala Imam Ayyub laura aita lamun to ningali sira al Hasana ing Imam Hasan lakul tayak dene ngucap sira annaka satemne sira iku lam tujalis ora tahu berguru sapa sira faqihan ing ulama fikih qatun babar pisan. Jadi saking hebatnya Imam Hasan, kata Imam Ayyub, seandainya kamu pernah berguru ke Imam Hasan, guru-guru yang sebelumnya ini kayak bukan guru karena hebatnya beliau. Wa anil a'mas yaqulu a'mas mazala ora gingser sapa Hasan Imam Hasan Al-Basri kang bangsa Basra. Yaing ngrekso sapa Imam Hasan al-hikmah ta hikmah hatta naftoko sehingga ngucapno sapa Hasan biha kelawan hikmah. Wa kana lan ono Sayyidina Hasan iku idza karona likanin idza dukira nalikane dituturno Imam Hasan inda Abi Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Al-Husain. Abu Ja'far rupane Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib ya, kalau dilanjutkan begitu. Kala dawuh Sayyidina Hasan dakau te mengkono wong lanang alladzi kang yusbihu nyerupai apa kalamuhu dawe ladi kalamal ambiyai ing dawe para nabi. Ini dari seorang ahli fikih, ahli tasawuf, ahli tafsir dari kalangan dzurriyyah Rasul Imam Muhammad bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum ajmain. Itu kalau muji Sayyidina Hasan, Imam Hasan itu ucapannya kayak ucapan para nabi. Jadi tertib karena memang dia ahli bahasa juga ahli sastra, betul. Bukan hanya ahli tafsir dan ahli hadis tapi ahli sastra. Qala dawuh sapa Hamzatu al-A'ma kuntu ana sapa ingsun iku adkhulu manjing ingsun alal Hasan ing atase Imam Hasan manzilahu ing daleme Sayyidina Hasan, rumahnya Sayyidina Hasan. Wa huwa khali utai Sayyidina Hasan iku yabki, kok Sayyidina terus ya Imam kan. Wa huwa khali utai Imam Hasan iku yabki, nangis Imam Hasan. Wa rubbama jitu lan kadang-kadang tumeka sapa ingsun ilaihi maring Imam Hasan. Wa huwa khalita Imam Hasan iku yusolli salat Imam Hasan. Jadi kata Imam Hamzah, saya ini setiap datang sowan ke Imam Hasan itu ke rumahnya, kalau enggak dia dalam keadaan nangis ya dalam keadaan sholat. Fa asma'u mongko midanget ingsun bukaahu ing tangisane Imam Hasan. Wa nahibahu lan rintihan suarane Imam Hasan. Fakultu mongko ngucap ingsun lahu maring Imam Hasan yauman ing dalem suwijining dina innaka satemene panjenengan iku tuksiru ngakeh-ngakehno panjenengan al-bukae nangis. Imam, kenapa anda kok senengane nangis cek gembenge? Fakola mongko ngendika Imam Hasan ya bunaya wana ingsun madza ing apa yasna'u agawe sopal mukmin wong mukmin idalam yabki narikane orang nangis sapa mukmin. Terus orang beriman ini kalau nggak nangis apa yang bisa diperbuat? Subhanallah. Ya baniya ho putra ingsun innal buka asa temene tangisane wong mukmin iku dain undang-undang ilar rahmati maring rahmat. Di zaman kepingin dapat rahmat ya biar hati ini rokik, lembut ya, itu nangis pada Allah. Fa inistatota lamun nangis nang Allah ya, duduk nangis nang bapakmu karena gak disambang-sambangi. Kok Pak cek nemen Pak sampean Pak. Iku gak masalah iku, duduk mengundang rahmati Allah, mengundang ghadabul walidain.
Aku mblenger ndelok anak sampean niku nek disambangi nek gak dhuwit ya nangis ae. Jaluk mulih ae. Wis 3 tahun cek kepengin mulih. Anjane mbiyen gak disapih ya ngene. Gak apa-apa nek gak disapih. Anjane mbiyen gak dibrokoi. Kapan kon. Padahal dhek sing duwe anak ya. Makmu ngono. Padahal dhek sing mana iku gremeng awakmu karo. Makane kon nek mulih kene kadang-kadang makmu mencucu. Lah apa mak mencucu mak? Kate ngomong aku blenger delok awakmu jane ngono gak enak mbak awakmu le sano mulih-mulih teko pondok kok dipecuconi. Nah. Wae mestatok ta asline wong tuwa ngono Kang blenek ndelok awake dhewe Kang. Cuma awakmu pura-pura sayang mbek wong tua. Dadah. Lho kok iso bisa ngomong ngono? Ya iya aku wong tuwa. Enggak enak kan enak. Nah, anak sing pondok wis jarno. Cek urip kono gawe maneh. Makanya kan sering disenani bae kono omah. Kon gak turu-turu sih. Ya lah kandhane kok. Mbok ngaji kono nang masjid. Aja ndekem nang omah. Lah, awakmu gak pengertian. Fa ini statok ta lamun ta kuwasa sira pemenar wedok sing mulih tambah pegel maneh wong tuwa. Sing njaluk sandal anyar loro. Jilbabe kudu nyar papat. Klambine roke. Ya wis iku tok. Bae wis tatok nyar kabeh. Kurang Pak, kurang. Tau terus ngono kurang. Engko giliran wae balik. Nduk balik, Nduk. Gak meneh ta, Pak. Kon kena denda semen sak kon telat. Ana Pak sak kae Bapak. Wa ini statok talamun ta kuwasa siran takuna yen tono apa umruka sa umur sira iku bagian nangis. Faf'al mongko agawe sira. Kata Imam Hasan, menangis itu mengundang rahmat. Jika mampu seumur hidup menangis, lakukan. La'allahu menawa satemene Allah la'allahu menawa Allah Ta'ala maha luhur Allah iku ayarhama paring rahmat sapa Allah ka ing sira wallahu a'lam bissawab.